Terima kasih ya. Terima kasih. Ngeri. Aku karo iki duwe kenang-kenangan sing sangat luar biasa kok jane. Nanti saya kenangan ngeri. Aku yo diserang, sampean yo diserang. Sampai papa ditelepon karo mama. Semangat dong enggak apa-apa karena itu demi kebersamaan. Upamane nek langgam kan wis umum. Langgam iki umum. Aku jineman, ular kambang kenek, mari kangen kenek. Manut sampean. Ya. Isa ta iki. Lah piye to? Biyen jaman sik cilik ini kan sik TK ki kondange nyanyi Kutut Manggung nek cara biyen. Oh ngono. Teko ngono mesti banyolane ngono. Napa Kutut Manggung? Teko. Sampeyan mboten mboten kesuwen? Napa? Kutut Manggung bawone. Mboten. Lho, wayahe wis. Oh dinyurake mawon. Tenan Kutut Manggung dinekke nyongo ya gegedhen kok nglokor. Sing ngenter sudune tanggap dinyurakne lah. Ya, nek ngono dibawani ya Kutut Manggung untuk bapak-bapak panitia suwi lho, bertahun-tahun lah kurang ngrungokke sampean Kutut Manggung ki. Tak turke kanca-kanca sing kangen karo Kutut Manggung niken kaya to Jovan. Lo keki karo Kutut Manggung niken wis tak krungu dereng. Ngawur. Monggo nduk diaturke Bapak Ibu panitia juga masyarakat sing padha kepareng wungon. Slendro napa pilok niken? Pilok nama Slendro nduk? Halo? Cilu, Bang. Slendro mawon nggih. Nggih. Watu engikil. Wayahe. Yo. Wah. Luar biasa suarane. Ini. Tepuk tangan. Loh, aku demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangan iki ora alergi. Sok-sok enek lho, nduk njajal Kutut Manggung, aduh weteng kula lara, ngono iki dadak enek. Aduh kula kudu ngising. Ya ora to kaya wong-wong padha ngumun mandeg nyawang. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. 3 napa? SD. Ya iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Baru Rejo. Mumpung derek papah dhewe. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke ngono. Ya. Bareku ngrungokke ngenten iki karo rokokan penak Pak Jani tenan mergo Kutut Manggung njajal dangdut nggih ngrokok iki kudu sloloten mawon. Ning kok ya pangkat dionekke. Muni batine kanca-kanca musik iki tembang apa iki aku kok demen. Hening plang Awas
alhamdulillah lahir. Bayi apa piye kaya lahir wis lahir lega lanang reng. Dikapake pateni. Ya aja to ya aja. Keringan Wae ceng koyo ngegetne kancane. Apik kaya. jam scare. Nggih. Penyanyi kere jam iki penyanyi. Aja dibolak-balik to. Yo. Anggung nyaman manas batine sing nylentem kapan ya aku ndi bojo kaya kuwi. Mas aku tak dongake ndang oleh jodoh kaya. Sing didemen iki nggon anggung-anggungane iki lho, didemen iki. Kok iso muga-muga jodone akeh ya atine rojah-rajeh kaya. Ya. Kempul. Kong. Bagus. Kong. You. Kong. Slantem. Cilik no cilik. Kang. Oh. Kang. Wah. Kong. Gong. Rebabe ra usah wis entek kok ya. Lah usul rebab wong wis entek kok ya. Terus Mangga mangga lambange wong Jawa wong Blater ngene iki. Mangga. Mangga mangga Panitia caos daharan. Mangga mangga. Mangga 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 mangga. Mangga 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 lho Mbak Yu, mangga lho Mas diunjuk di dahar. Mangga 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 Gamangga Mangga Mangga Tenan kok. Kutut Manggung nek kanggo niken ket biyen nganti saiki Kutut Manggung sak Kutut Manggung iso dadi omah, dadi lemah, pekarangan lan sapanunggalane. Ya konsisten kok. Terus Pinarak ing kang celekut. Ya, wis jan pirang puluh tahun ora krungu Kutut Manggung. Terus ke Nalaya
Sugeng rawuhipun Pak Jani. Lamat-lamat, Pak. Ora kok aku paribasan kaya dene Kadung Tresna, lamat-lamat. Sugeng rawuhipun lho Pak Jani. Pak Jani niku. Pak Jani menika pengurus lahan ingkang ngagem kopiah menika. Nggih. Sugeng, Sugeng. Ya. Sugeng rawuhipun alah Pak Jani. Pak Jani batin yo toyo. Yo toyo. Nenone anu. Mene Pak Jani kan ngetokke dompet arep elek. Nggih Pak Jani kalian Pak Budi menika badhe minggah badhe foto kali genduk niken. Ya engko. Nenone anu. Wangi yalah bapak jalo ngombe wis pirang taun ramuni kok sik kelingan to nduk sampean iki. Niki lamat-lamat. Heeh mongko ketutupan karo sumanding, ketutupan karo sikep, ketutupan karo anu. Ning nyatane tembang niki ora ilang. Terus omben. Menika tak aturi kagem para bapak-bapak saking Polsek juga Koramil, Pak Babinsa, Babin Kamtibmas. Terus omben hatta omben nono Ata omben ini kan lek kudu nana ya kemletreken. Lho ini tidak masalah. Sembarang ki nek gandol kok ora mletrek iki ra penak lho, Nduk. Ning kok gandol terus mletrek mak dlewer peyo. Tenang kaya. Kuwi wong ngombe susu Milo ngono lho. Dlewer ning cangkemmu lho enak. Karo kiler ngono lho. Kayak ngomong. Ya, pakan. Pakan sinten? Manuke bapak-bapak kutu. Sok kutu kabeh to. Pakan nono.
entekke sisan kutut manggunge, engko terus aku tak ngaturi tindak minggah panggung Pak Jani kalian Pak Budi utawa Pak Kasun. Neno nano nano telusur. Ya, cengkoke ngono. Teraing anata ora apa-apa wong ya karo kadung tresno kok lamat-lamat kok. Ya. Astagfirullah. Oh, bene timbang salah nih pisan. Dintekke. Napa entekane, Pak? Kok lali, Pak? Ku bari diposke nggon kene kok ya. Nino nano. Oh, wangi ya Oke. Monggo Pak Budi. Pak Edi. Juga Pak Jani. Mingga wonten sasana pagelaran sesuai kalian pundutan penjana menawa sesuai warga masyarakat dalem menika. Wonten ing Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Au. Oke, leres Pak Jani. Bo. Wonten Pak Jani. Pak Edi. Nah. Pak Kasun. Monggo yang menolong Pak Kasun juga Pak Jani. Monggo, ambil seperti kemawon, awas. Oh, Pak Jani kalian Kang Putra. Mas Edi. Oh. Tepuk tangan buat para panitia, juga Pak Kasun, Pak Jani. Anggitmu ngene iki lek tresno karo kabudayan ya ini Pak panitia iki wis sare. Ning alhamdulillah nunggoni nganti sak yaene. Iki badhe ngaturi tetembangan apa request napa badhe napa Pak? Ngagemi Pak. Pangapunten ngriki. Pokok momen seperti ini pasti akan dikenang selamanya sampai anak cucu generasi ke depan karena perjuangan sertifikat sudah berhasil tercapai rak ngaten. Wonten dawuh napa badhe ngaturaken menapa Pak? Pak Kasun. Matur suwun wedal ingkang dipun parengaken dhumateng kula. Nggih. Dalu menika tasih antusias kula kanca sedaya ingkang wonten sisih ler. Wah. Nggih. Lor niku pundi, Pak? Nah mriko. Wah, mriko lor. Wah. Ler kilen, nah kidul etan. Wah, ngono krisniamu lek mu salat kleru kiblate. Kowe teko dok salat madhep ngidul. Kabah iki ning kulon kok ya. Nggih, luar biasa tepuk tangan buat warga masyarakat mapan ning Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar.
Sekali tempo sing nempuki tangan pengrawit do ngantuk tepuk tangan. Nah, engko sok ben syukurane ben wayangan neh ngono lho. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten dawuh menapa badhe nembang napa badhe niki lek wonten iki wonten request niki saking sing nulis duka sinten niki Pak Jani kalian Pak Edi badhe ngersakaken foto kali Niken. Oh nggih. Nggih leres nggih. Nggih niki nyuwun putrane nyuwun foto. Oh putri, Mbak sinten asmane? Oh anu karamel. Karamel. Mbak Amel kok karamel. Kok karamel lek roti kok ya. Nggih, niki kan ngene jumeneng Nduk, foto Pak E ngersake foto dhisik. Mas Deni sing moto nggih. Lek kon moto luwung diantemi dhek. Aku timbang kon moto luwung diantemi wong kok. Nah, ngoten lho. Niku pengendara niku alumni ISI Surakarta. Weh, jan ngacaku sing difoto aja tabuhe gendel. Langsung coba Nduk. Kok foto dhewe? Marane HP-mu HP cepuk lho karo iPhone bingung. Tapi radine nganggur iki Pak Kasun ben anu kali genduk niken, foto kangge kenang-kenangan. Bingung le. Bingung ben dipotokne kae Mbak anu kae. Adike niken ya. Nah, ben dipotokne kae. Lek kuwi pantes nyekel HP iki pantes. Deni wetoke nyekel utis pantes. Cekrek. Jangan ngajaku. Dipun ganti gaya. Gaya napa fotone gaya. Nah. Iki padha ceweke kok ya. Pemusik rasa foto tak kok upload iki gak sitok. Yo njaluk foto bareng pemusik. Oke, nggih. Ini kan wis kesel ya Nduk sampean leren sik ora apa-apa. Hah? Apa nggih tombo adem napa badhe ngaturi tetembangan? Nggih, nyuwun Napa, Pak? request lagu mawon. Oh, sinten? Niki napa lintune? Manut. Oh, manut. Alhamdulillah. Iki ben laran ku wah iki kesel ndek ini awan. Nyapa ndek ning awan. Lah aku lho lungguh arep guling niku lho. Bocah kok. Niki jan rumah saku numpak pesawat iki lek awake dhewe kelas numpak angkot. Meh bendina. Pung, rono pung. Tembangin apa Pak Kasun request panjenengan? Ayang-ayang. Duh, kita. Ayang-ayang dewa-dewan ning asmara sinara cayan ning wulan. Nggih. Sing nyekar panjenengan piyambak? Wah lek ngono ya karo iki no ya bintang tamune to ya. Mas aku. Panjenengan sayang napa dereng Nduk sampean? Luar biasa. Niken jan Nduk. Terima kasih ya. Terima kasih. Ngeri. Aku karo iki duwe kenang-kenangan sing sangat luar biasa kok jane. Nanti saya Kenangan ngeri. Aku yo diserang, sampean yo diserang. Tidak apa-apa karena serangan itu adalah suatu serangan. Nambahi Sampai papa ditelepon karo mama. semangat dong nggak apa-apa karena itu demi kebersamaan. Tapi lagunya ayang-ayang kali Pak Kasun. Nggih. Menika kudu enek bagiane lho Pak. Dadi hukume lek Pak Kasun nembang sampean sing nyawer. Wah lho Pak Jani iki los kok piantune. Dek kapane medayong nggon kuwi aku arep disawer. Lho aja Pak, aku urung nyanyi. Nuwun, Pak. Oh waduh, terima kasih. Enggak, digawekne ayang-ayang Pak Kasun, Pak Edi, juga Pak Jani buat warga masyarakat semuanya Barurejo, Sukorejo, Krisik, Gandosari, Blitar. Kontreng. Pak Kasun, juga Pak Jani dan panitia semuanya juga warga masyarakat. Ini kan pinarak lumiyin nggih Cahayu. Iya, Papa. Ini kan iki jan piantun. Ngene iki ya karo megawe ya karo hiburan, Nduk. Sapa ngerti awake dhewe oleh hiburan kan ngono. Nah iya. Asal pengalaman. Nah, ya, experience is the best teacher. Jadi pengalaman adalah guru yang paling baik. Oke, iki jajal Putri karo sapa kuwi? Lita. Karo Intan Budi Legawa. Ngadeg wong telu tembange mboten angel niki. Ki tak rangkum pancen tak gawe setengah swewet. Apa swewet iki? Sambung menyambung estafet kok swewet kaya jan rumah saku.
Kowe iki lek omong sak glontange. Aku yo ngono kuwi tenan. Aku nek sore dipoki karo Pak Kasun iki ngomong iki kudu angel. Ya, tapi lagune mboten angel. Melayu ning daratan Kediri cukup nganggo sekitir sumilir. Oh, kitir sumilir. Heeh, iki mbiyen sing viralne ya niken iki lagu iki. Selalu mengitir dan selalu sumilir. Ya.